nekane sapa nisa nekane iki menjalani ajalahunna ing idahe nisa ini oleh dia terjadi lama megah bojone wis menjalani idah nanti iki kan diterangno ana wong sing sejane rujuk iku mek ben ora iso nikah meneh mula terus dilarang ing Gusti Allah ora una diraron ditatu iki kok aja nganti lehmu mempertahankan bojomu kanthi mbok rujuk neh iku diraron ditatu mek pengen gawe sengsarane wong wadon mau ditatu juga rendang berbuat melampaui batas nerjang larangan Gusti Allah iki maksudnya ini dilarang ras wong bojone adalah bentak idahe dirujuk tujuane rujuk ora kok ape diopeni gak ben leleran bar dirujuk terus di leleran meneh itu ditalak meneh ngono dadi tujuane ben leleran digantung ben ora iso rabi meneh sampai kalau motor itu diterangno nek Quran iku piye zalim nang awake dhewe. Jadi yen dosa gedhe wong lanang sing patrape ngoten niku. Upama nganti dumadi nganti terjadi sing wedok zina tapi yo cara hukum syara ngoten niku. Agar wis di plerekno iku terus madul ya bogat iso iki. Jenenge khulu. Nek sejone wis emang sejo melerno monggo diarani dolim nek Quran disebut dolim ngrusak tatanan ngawur dolim iku wis pokoke selisak wali adil wali adil yo ngawur ngrusak tatanan lah iki nerangno ayat nerangno wong pegatan sing wis entek idahe pegatane yo pegatan sing wis sing urung bae sing dereng kalak telu dereng kalak bae wis mentek idahe terus ape baleni lah ngono iku piye ngono iku waline keluargane dilarang keras haram melarang utawa ngompori utawa ngobor-ngobori ben ora gelem. Jenenge dadi wali undul utawa wali undul nang istilah nang istilah pengadilan agama. Iki ora nek wong sing anake rondo sampe balenan tok termasuk nang anak prawan sing dikarepno bocah lanang sing cara syarat cara agama niku oleh terus wong tuane mentang-mentang pokoke aku mon aku anak mau mareni niku maksudnya secara syarat iki sing lakon sing lakono ya diniha ya sak agama Islam wong karo Jawa bocah wedok seneng bocah lanang seneng ya sak agama ya kita karo Jawa kok sing lanang kok pake moh maleni iki arep dosa gedhe Pak. Alasane piye kok turun 3 mbok 13 mbok gelut nek ae alasan wong istilah turun 3 iku kan istilah anyar istilah gelut iki ora istilah anyar Quran sing luwih dhisik aturan Quran iki sing dimani digo ora digo sing penting tak sampe dosa gedhe wong sing ngumpulani ora gelem maleni nganti terjadi kawin lari piye ya sah kawin lari saiki nek fasilitasé nek sidang ning pengadilan sing maleni terus hakim kena apa ora gelem maleni Pak sowak stres strese piye wis pokoke maleni mon dakwana wong lanang stres ngono iku alasane apa sik ngono kok maleni yo maleni nek alasane anake ora seneng dipaksa utawa alasane nek gelem kuwi nek judo kawin kuwi nek ape terancam
setahun mlebu metu blarang kono-kono wong kawin mlebu metu bareng ndak pasar mana sing dipetung nganti jagir nganti bededengan sedina utak sing mati nom ya blarang oke ndek ya iya endak tukang petung apa wae iso tukang petung jejer jakon iku kan iso nek bangsa kimo pae iso aku wong itu abad jadun iso aku abad jadun rene wong iso lah aku itu nganggo cara kuwi iso apa tapi aku gak percaya nek iso gawe nasib belas aku boten percaya pun balik nang ayat iki mulai nek ana bocah wedok sing bar dekat bojone wis entek gawe berarti lape balena iki sebab-sebab turu-murune mergo enek wong sing bar iki boten pake tapi dulure lanang sing maleni bapake wis kebundut karo sing nerangno misalane ame sing dulure wadon ngono ya dulure wadon bar dipegat bojone bukan bojone mau apa nikah itu nek janji mulu-mulu aku sayang kupol kaya adimu kan kaya sampe tak jamin tak bahagia no tak seneng no aku kono sembarang dina jenenge nama Maklol bin Yasar nah itu dulure dirabi wong lanang ya wong lanang muslim nah terus geger dipegat barang wis entek idahe urung dibaleni terus dilamar wong bareng sing jenenge lanang sing bekas dilasare mau yo nglamar neh bareng carane kan nek wis entek idahe ora dilamar bareng-bareng lamar sing nglamarno mau asline bocah wedoke wau sik seneng mbek mantan bojone kan sik oleh balik mangke pegatan pisan terus menene tapi jeling ora cara Jawa cara basa ngene akram tuka biha wa zawajtuka biha fatola kataha biyen tak mulyakno gambar ora berjanji tak mulyakno nganggo tak nikahno mbek dulurku sing jos ki wa zawajtuka biha nek ape ngono terus tak waca kabeh percuma wong ora doa tak ora terjemah ngono ae kowe tak mulyakno oleh bojoku oleh adikku ayu budaya pinter mbok sia-siakno mbok gakno iki sampe dikawin karepno wong liya nek kowe didil pengen ngarepno nek wallahi lan marji'u ilaika abadan ora ngerti tak balekno kowe selawase ngono dadi sing bocah lanang sing minangka wali mau muni ngono ora ngene tak izini ora kudu malekno nikahno mek wis lawas-lawase ngono iki dadi sebab temurune ayat iki dadi dilarang pala kang dulu mongko aja ngalang-alangi sira kabeh gunae nisa niki larangan kanggo wali ning jalane disebutno kitabun lil auliyai ai tamna'uhunna min an yaqihu jadi aja pisan-pisan para wong tuwa wali-waline bocah wedok iku ngalang-alangi ning bocah mau kanggo nikah meneh misale disenengi bocah lah iki berlakune ora nang bocah rondo termasuk nang bocah perawan iku wong tuwa dilarang melarang moh mareni umpamane bocah wedok padha senenge ate ya seagama ditune rasa agama niku keterak Daniel wingi aja pisan-pisan nikah mbek wong sing musyrik lan musyrikah ana wong ya seagama ya wong kafir nyenengi anake ya seneng umpamane wong tuwa ora setuju dijelasno sewajane aja lho bocah kuwi yo ora ya tekan yo ora wong kafir tapi wong yo ibadah pelincur beli itu dijelasno utahe yo senengane bambu ora mergawe wis dijelasno ngono sama mampunya sekedar dene dijelasno cek
Engko nganti kecelakaan tabrakan ora penyok menjero tapi penyoke mengarep ora mlendi kapok loro kabeh. Jadi lakon malah ora oleh wong tuwa dadi wali mundur iki dosa. Ya enak saniki prosedure solusine ya terus sidang wilayah iki difasilitasi nek pengadilan agama nek wong tuane dedel teman-teman ora gelem maleni ya enak prosedure solusine saiki. Man ya bolak-balik budi jung-junge duit raga enak. Lah kok enak iki wong ora kene tau sing aku nang kuwi tau nek sidang. Dene muni mentang-mentang mau maleni kok ora mau maleni. Nek wong sing muni ngono wong cengok goblok. Kowe berarti mau maleni. Saiki cara tangkan aku piye oleh. Wis salaman nggih, minta nikahne. Iki jane wis masrahno makilno. Masane aku lho kudu maleni. Oh goblok iki dia kali hakime pinter ya kanune. Nah iki. Anggere muni ngucap timbang oleh berani kamu aku oleh ya oleh monggo jenengan karena monggo ikhlas kula iki wis padha karo makil wis oleh kita Pak naik nek surat tetep paline pake yo ngono bae semua ae cuma masane mau ngaleni mungkin dia biar nek gawe yo karo kaya-kayaan yo pintu ya pol-pol wis tuwa-tuwa kaya umur cacile ya temen iku. Wala ta'mulu mongko aja ngalang-alangi sira kabeh guna nisa ayang dina ento nikah sapa nisa azwajahuna ing bojo-bojone lanang nisa. Dadi wong tuwa wali nganten waline bocah wedok waline bocah wedok salah ketok wali yo. Kalau nang nanti blanas nganti wae sering-sering disaksi nikah iku beres ora butuh dulur ora butuh wali itu nek wedok kudu wali wong tuwa waline nganten ora kena ngalang-alangi bocah nek ampe nikah wis ana sing nyenengi ana sing disenengi wis ana sing nyenengi serius ada asal bocah ya kang jarang pokoknya meng masalah-masalah sing ego pribadi masalah gengsi pribadi ora kudu aku nak oleh cawe ngomong ana kere ora kudu aku masane bodho iki iso jamin karo tuwek kere-kere biyen iki ya aku sak dulur kuat basis ora basis kencah mulya biyen nome wah Joko kundian ora ana kok diterima sekarang liyane dhek yo iku anu digugaya tok bar kuwi oleh sak citan kono terus didanyakno ora balik nganti saiki dadakno kurang Mekah ta piye iki. Wah digugaya tok bae. Tapi tau tuku aku sakjane duwe sing duwe dekne. Dadi ana sing wong tuane ra setuju perkara ra duwe. Ana sing wong tuane ra setuju perkara duwe gengsi pribadi masalah pribadi mek wong tuane salah. Enak sing perkara gelit, lut, enak sing perkara dadung kepluntir lah, ruwet kakean aturan iki. Enak sing perkara tirane rantas lho, ada rantas sampe rantas kaya mati yo mati. Dakon iku apa petung iku isine jagongan. Itu telu ya enak nyatane yo ngantek nganak putu. Iya lho. Sing gelit yo berat. Sing wayahe salah besar ora oleh mlaku rono ya bolak-balik ora oleh mlaku etan nek sulo sapa mundur tapi mlaku etan ya bolak-balik ya kabeh wong iki njaluk selamat cuman pati urip kan wis digawe sawurunge wong iki dilairno sing mantep kabeh rek apik sing gawe Gusti Allah ora kena wong ngalang-alangi mau nikahno dadi wali udel iku dosa tuane. Nek ora nganti tumiba dina. Lah nek anake cek mlayune ning kiai, terus mlayune ning pengadilan agama cek slamet nek saiki sing atur kok hakim pengadilan agama. Enek istilah wali hakim mergo apa waline bedak ya waline
coba alang-alangi ila tarawdo nalikane ridho-ridhonan sapa lanang wedok bocah lanang bocah wedok bena umeng dalem antarane rijal nisa lanang lan wedok bil ma'rufi kelawan bagus cara syara nang jalan serangno secara syar'an wis saling memahami, saling memaklumi, saling seneng, saling siap menjalani rumah tangga meneh. Mungkin aja pisan-pisan para tanggu, aja pisan-pisan mbok alang-alangi. Alang-alangi maksudnya pokoknya aku mau maleni, pokoknya aku mau maleni dateng gawe apa. Kejaba nek enek alasan sing syar'a, nek anakku nikah sampai kuwi kok mesti rusak. Mesti rusak mergo keluargane iku tukang babon, tukang mabuk. Ngono iku cek iso di sebisa mungkin di larang dialang-alangi sebisa mungkin. Menek anakku ambek kuwi engko anakku percuma lek kumondokno keluargane kuwi sedeng kabeh sing lanang ya tukang gendak, tukang demeni, sing wedok yo biasane didemeni wong wis tersiar ora iku. Upamane disenengi awake dhewe nglarang sebisa mungkin iku oleh. Tapi nek iso di kandhani yo kalau arep patah istialah nanti nikahno wis beres urusan awake dhewe wis lepas tanggung jawab wong tuwa iku gedhekno anu sih. Wae jeneng cilik gedhekno kudu dipinterno wayahe nikah dinikahno dadi tanggung jawab wong lanang anak wedok. Ngono mau nalika bae mengkono-mengkono larangan dadi wali unggal, wali sing blekata, wali sing ngawur mau yo andu den pituturi den mau idoi kelawan dalik sapa man wong kana manono iku yu'minu iman billahi kelawan Gusti Allah wal yaumil akhir lan dina akhir. Ini indahnya bahasa Quran. Nek nerangno niku dilemparno kalimah sing sifatnya umum. Bahasan sing sifatnya umum orang getok, orang dites, orang nyulek siji loro wong. Dadi aku bahasa apa sapa wae Kanjeng Nabi diulang ngono kali Gusti Allah. Nek hadis yo nek Quran yo ngono. Ngono mau iki bahasane ngene. Sindir secara umum dadi sing rumangsa ngono ben krasa dhewe. Larangan ngono mau aja nganti glajrah dadi wali unggul mau kanggo sapa kanggo wong sing duwe iman. Iman ya apa mek Gusti Allah lan dina akhir. Dadi sing dituturi iku wong sing iman, dene wong sing blekatak ya berarti kan iman sapa kuwi ya man sapa wae. Pitutur mau aluse ngene Quran iki ngono ki mau kan wong sing iman lho ya wong iman mek dina kiamat lan iman mek Gusti Allah lan dina akhir ditapake iku kanggo wong sing iman. Jadi iman mesti manut lah angger mencak-mencak berarti ora iman. Jare Quran ora Quranan ora kiai-kiaian dadi Abu Jahal dadi demit kabeh ngono. Berarti kaya ngono iku piye ya wis ora kena di kanggo gerak enak wae ngono iku. Dadi ateman mau kanggone mangkan ayo minu billahi wal yaumil akhir. Ngoten iki indahnya bahasa Quran. Kale bahasane Kanjeng Nabi teng hadis. Nek pengen nuturi tiyang sing secara umum niku dilemparno secara umum ora nyulek nyolok ngetok citoke wong sing anu bawane dicolok-colok langsung nang wajib iku ora poklo bane main sing ora poklo bane nyolong aja turut iki mboten nate cara ngoten niku dene nek kene tak anu kan juga tak contoh wong kan ora ngono dene sing mirip contoh kuwi ora wong ya monggo kae-kae ngono jan lha wis disetel di sutradara saurung ora tau batabit manut bae. Sing ngono kan ora wong. Dadi dibantu bahasa man sapa wae sing diman
Mbek Gusti Allah percaya nek Gusti Allah percaya dimakhir mesti manut itu. Ya apa sapa wae ora peduli ora pilih-pilih. Lha tak mensak-mensak lah nang dadekno cangkeme Mas Buri. Lho aku ki semana Quran kok. Ora usah dadek Quran-Quranan. Apa momen menurut wong tuwek tuwek nasar-nasar kok diturut. Ya ora diwaneni tapi ora terus diturut kabeh. Ora sasar susul akhire blabur. Dadi nganggo bahasa man wis apa wae prakane iki. Cara kongkon rukun ambek tangga. Kanjeng Nabi iki ora terus nyindir wong, tapi nganggo bahasa sing umum. Kana yu'minu billahi wal yaumil akhir fal yusin ila jari sapa wae. Angger ngaku iman karo Gusti Allah lan dina akhir mongko ya rukun mek tanggane. Sapa wae ora terus dindo kan gak rukun. Kan gak rukun. Rukun mek tangga ora iman ora ngoten. Dadi disindir nganggo sifate umum sing rumangsa lakone ngono krasa dhewe terus bener. Jeneng kita basa kene ana ya. Wong jarene ngaku iman. Tapi kok wetenge warak tandone pangan pirang-pirang, tanggane klik-klikan kaliren. Iki wong nek ngono kuwi gak iman lho. Lah sapa wae sing rumangsa ngono krasa dhewe. Cara Arabe ngene. Laisal mu'minu billadzi yasba'u wa jaru ja'iun ila jambi. Kuwi cara bahasa Arabe hadise ngono nek bahasa Jawane. Wong iki sapa wae ora diarani wong iman. Nek wetenge warak pangane tandone umpuk-umpuk dipakan nganti sesuk bar sesuk sak wulan cek cukup dadak bolone tanggane klikian cara bahasane jaiun ila jambi kaliren neng wetenge kaliren linting ngono cara bahasa kene ngono wong nek ngono iku ya ora men dadi ora terus nyolok kowe lak ngono lah tak kelelaran urusan mbok pikir urusan dhewe nganti ngono ora cara ngoten sing mau rumangsa ngono terus krasa dhewe kanjeng Nabi. Nah teng ayat iki ya ngoten pitutur ora oleh dadi wali mundur wali blekata ngono wau dikandani ngono wau kanggo wong sing iman karo Gusti Allah lan dina akhir. Lalikum utawi mengkono-mengkono ninggal dadi wali mundur dadi wali sing lumrah gelem maleni. Iku azka luweh bagus lakum kangge sira kabeh wa aku haru lan luwih bersih luwih suci mergo tiang suci apa mergo selamat saka resiko zina sing tumipun ning anake. Jadi menghindar saka dadi wali unggul iku luwih bersih luwih bener. Iki sing ngoten ana aja pisan dadi wali unggul wali sing berkata sing mau maleni gelem biyen gawe tok anak siji nikah ning ora nek walasane pokoke moh maleni yo zaman saiki akhire yo gulung keadaan sidang iso beres dilalah akhire anak-anaknya sawise omah-omah diparingi mapan tuwek-tuwek rengek-rengek. Nah, ngoten niku padha karo dibloki tletong nang raine dhewe. Ngono terus noleh. Wallahu a'lam ta Gusti Allah iku ya'lamu maha pirsa, iku ya'lamu mirsani sapa Allah. Wa antum alaihi tawi sira kabeh iku la ta'lamuna ora padha ngerti-ngerti kabeh. Ora susah mentang-mentang pokoke ora tak restui. Menungso iku ngertine ning sak pendelem sak dayane penglihatan awake dhewe ngerti. Kok kene paling ngerti adohe sekilo 2 kilo sak pendelem kuwi wae ora ketok kabeh. Bapakne kene ngerti paling adoh sekilo 2 kilo 3 kilo. Apa sing kene nang antarane sekilo sampai 3 kilo kan ora ngerti ketok kabeh ora. Lah Gusti Allah sing Maha Pirsa
awake dhewe mentang-mentang ora ngerti akibat piye sing penting kon kusnudon mek Gusti Allah kon nyono apik ning Gusti Allah. Dadi apa wae niate krono Gusti Allah nyono sing apik ning Gusti Allah insyaallah Gusti Allah bakal ndaneni apik. Wa antum walitai sira kabeh kula ta'lamuna ora padha ngerti sira kabeh. Pada akhirnya bakal apa sing terjadi iki ora ngerti. Isamu mekon syukur husnudzon iki nyono sing apik ning Gusti Allah. Lan iki kagone sinten ki mawon sing nembe ngadepi ruwet rentenge urip. Dalan paling ayem, dalan paling slamet ya kuwi nyono sing apik ning Gusti Allah. Iya aku wong ing nemen-nemen apik ngarepno barang sing tak karepno iku ana apa kok ati aku di alang-alang mbek Gusti Allah. Misale awake dhewe wis duwe pari karek nduwe wis mempeng wong ngene ra karuan paling limang dina nek ibadah nek karo bengi terakon bengi tek ngene iku kon kusnudon mek Gusti Allah iki contoh wallahu ya'lam wa antum la ta'lamun kowe ora ngerti apa sing enek di belakang semua ini kon kusnudon aja atake mergo selama iki aku wis kelewat lek ngelingi ning pariku mang kelewat lek nyenengi pariku nganti lali mek Gusti Allah muga kula kudu berandat mek Gusti Allah diselametno aku berarti ben ora kelewat lek kedanan pari lek kedanan duit kudu juga Gusti Allah mergo aku kedusan wis sesuwen atiku lali mek Gusti Allah sing tak elingi omeng doaan pari pacang wis apa wae mulane ketumpes Gusti Allah kabeh mek Gusti Allah sawah yo Gusti Allah sing ngumpulno pari yo Gusti Allah sing modono koyo Gusti Allah waduh jajal nek tiga-tiga rek banyu abuhen adus kabeh mencepnone ning bumi Gusti Allah menawa dadi antum la ta'lam menawa Gusti Allah pengen ngelingno aku lan ya klebu dosaku aku wis oleh nyenengi pari nganti kliwat apa tuku sing tak eling ya pari melek sing tak eling ya langsung pari awan lan buduk sing tak eling ya pari aku wis suwe nang lali nek Gusti Allah terus diberandat Gusti Allah ben aku eling nang Gusti Allah kon wis nundul tapi mati umpamane kalau tahu di sapi atau mati kajian tahu dunia aku tahu di sapi atau mati nggak mau tahu di sapi mati umpamane ya kalau muslim dari Gusti Allah kok tak di sapi Gusti Allah iso ngei mangan apa nek ilang sapine terus ilang dalane urip menawa wae selama iki sing tak elingi nek nyenengi sapi mantek liwat kur aku mantek lali nek nyenengi Gusti Allah mulane iki pedhot kesenenganku nek liyane Gusti Allah berarti aku disayang nek ngono nek Nabi Yusuf sithik-sithik Nabi Ayub di barang itu berarti alhamdulillah baik Gusti Allah cukup Gusti Allah aku ora usah maksa nah niki ngarep nek tentang musoni barang iki ya kemarin diatur terus dek 1400 tahun kepungkur luweh nek nurono ayate ngatur tata carane musoni walika tali wong tuwa wadon mbok-mbok karo bahasa iki iku nyurudina padha nusoni sapa wong tuwa wadon auladahuna ing anak-anake wanita haulaini ing 2 taun kamilaini kang sempurna karone liman keduwe wong aroda kang ngarepake sapa man ayu tema yen to nyempurnakake sapa man arodo ada ing susun wa alal mauluti lahulan iku tetep ing atase bapake bayi rizquhunna utawi rezekine walidat sing musoni. Jadi maknane sing kok terangane
ma'rufi kelawan bagus kok kene sik wong wadon niku nek pengen sempurna oleh nusoni ora saiki teorinya dokter jane teorine Gusti Allah nang wis disiapi ngoten apike nusoni 2 taun sempurna sing nusoni ibune dhewe mergo hal paling sehat paling nyehatno bayi niku konsumsi paling nyehatno yaiku ASI air susu ibu saiki wae wis guri-guri dipromosikan kon nyusoni kon minum ASI setidaknya 2 tahun saiki biyen jane wis kondok kiai cuman wong saiki iku sing kondok nek kiai ora patek buku nek ora pakai buku nek sing kondok sing kondok dokter utawa perawat atau bidan iku langsung belajar kaya sing wae urip wae waras iku bidan sampe dokter anjuran kanggo nusoni suwene 2 taun niku wis kawit biyen tapi niki boten harus wajib boten wis kawit biyen dalam perintah iki ngoten mergo paling menyehatkan iku ASI nek pengen sempurna suwene 2 taun ngono mau kanggone wong sing pengen 500 ayo timbang kanggone wong sing pengen nyempurnakno susone dene 2 taun kok wis digenteni pake wong sak biyen kan 2 taun lairno kadang ora nganti 2 taun wis lair neh ya ora masalah apa boleh penting ngatasi lah kanggone wong sing nusoni anake misale pasti pegat meteng terus pas lahir kan wis ora bojone wis cukup beda wong sing nusoni anake kuwi bapake bayi mau umpamane wis pisah kudu maringi rezeki utawa konsumsi utawa makanan ning ibu sing nusoni lan sandangane mergo apa wong nusoni iku ora mung mangan untuk dirinya sendiri tapi ya mangan kanggo bayi sing disusoni mula sing bapake najan wis pegatan selama nusoni iku disaranno kudu wenehi nafkah kanggo ibu sing nusoni anake mergo wong nusoni iku enek kemurahan khusus wong poso wae dikon ora usah poso nek nusoni kuwatir anake lemes tapi ya dikongkon wae sandangan bil ma'rufi kelawan sing apik iku ya piye wajar ora terus mewah enggak la kalaku ora den perdi ora dipaksa kena sapa nafsun wong suci illa usaha kejaba sak kemampuane maksudnya lek wae mami ya sak kemampuane jadi misalnya terjadi ora nang keluargane dhewe lek wong liya lah anak pegatan pas pegatan mateng lairno nalika lairno iku bujangan mau kudu wehi nafkah neng wong itu sing nusoni anak mau selama 2 tahun ya wehi sandangan selama 2 tahun iku aturan biyen ngono ora kok aturane kami ora aturane lurah itu kan kebijakan Quran mesti sejeli iku biyen wis diatur ya kudu wehi pakaian sing apik ora terus bias bedare tapi ora terus kudu sing apik diabot-abotno jadi begitu elastisnya agama elastis kuwi apa jenenge fleksibel apa elastis iki piye terjemahan dengan bahasa sing mudah dipahami lentur karepe tapi pengen niki sih nafas nah arahnya apa muni cek iku ngono tapi ora karepe sing penting Bapak Aziz ora ya ora ada
Ya ora semenekno karo elastis ki lentur gitu lah. Agama ki lentur. Agama Islam ki samha, agama sing murah, elastis, fleksibel, lentur, lemas. Bisa disesuaikan keadaannya. Nek ora piye nek ngono sak piye ya angel-angel. Ora nek Jawa iki rukunah janate. Dadi yo wis kuwi semene ra apa semene lah. Nek kono pakaian saulan pisan cara wulan pisan yo roman pisan apa salah yo. Berarti kuwi ada Vietnam ya ngono. La tundar ora digawe melarat ora digawe lara ora dilarake oleh sapa walidatun wong tua wadon mbok biwaladia sebab anake walidah. Jadi aja nganti si ibu mau merasa terbebani tersiksa kanggo melayani bayi walidah. Aja nganti rumangsa terbebani mandora sangsara mula kon mikirke aja mung gawe tok bergawe ora gelem kopeni sing lanang wedane tok. Dadi iki ayat sing merhatekno nang wong wadon ya bagine wadon ya dhewe lanang iku dadi kok gak memahami apa sing usah kan wong wedok lahirno jibril kabeh sing lanang ya lutan-lutan tak tutu dan jowo. Kok bar ngono gelem ora pondok nek resesi ya. Padha-padha ngaku sih. Gelem pondok nek resesi nek jibril kabeh kecewa gelem pondok. Ora ketok siaping anakku anune anakku anune nek toko iki gitu nek seneng iki. Ora yo anak lho ngopo. Sing usah-usah ki mondak kakoane. Senengane ngkel-ngkel tok ae. Lah kok kene pergi-pergi bludan dangdut dene yo turu amire karo mbi. Engko isu-isu tangi cek turu cek ngantuk kene. Anake yo baturi yo bengok-bengok. Padahal tinggal kene wedang kowe lho. Kene wedang se tak baturi se tak kene wedang. Mantuk aku yo aku kene ceblok kan awae dhewe iku ngaku wae padha-padha iki padha beda piye. Ya nangis lho. Sing ora mateng lho wedange. Iku sing mateng ki lho. Tapi dia kan kula bunga kira-kira ngantuk lho kira panganan kene. Pak wani iki yo rata-rata ada muni ora kok aku ngaku kok. Alah nemen malah sisi. Itu kene kopi cek karo ngantuk. Terus tangan dia nyeripit karo jedal melintir ora superan terus yo. Dadi munyar ya terima melintir tapi kan iki merhatekno wadon. Aja nganti wong wadon iki laku to rawani datu biwalati. Aja nganti wong wadon iku dadi berat sengsara perkara nusane anake. Semono uga wong lanang ya ora maulutul lahu biwalati sing bapak ya ora digawe marat aja nganti dibebani aja nganti sengsara mergo anake misale piye kelase isone kuweki wong duwe jauh pas jauh kaya dina swidak jaluk jatahe makakon nusane jaluk dina 100 ya kok nang mati jajakno aku ngono. Ya saling mengerti dadi aja nganti terbebani aja nganti rumangsa rusak awake mergo aturan sing saling mengerti ngono wae. Walau lalu dilane ngatasi warise dan diwaris dan si pae dari pae kene. Mungkin kali kau kai sepadane menggono-menggono timang hadis guna bagi sepatu guna. Jadi ayat ini wow sampai masalah kondisi sing begitu kalau sepele itu diperhatikan dikongkon musuh nang ibune dhewe paling gak
kamar wis langsung til rasa takok regane piro ora cara kenyang padahal kuwi mbok api mbok ora isine sing penting langsung pokoke kaya wae til golek malah ketok wonge rada duwe omah sing murah golek sing larung susuwi masane nek larung kok anake pinter cerdas blek dhewe lha aku biyen nang ben aku banyu kedoan panganan bili gantong bajangan jeblokan nek nurut rumus saiki nek mangan enak bergizi pengen pinter kudu bergizi sing enak aku bukan maksudnya aku kok sakene pinter dhewe ya ndo gaya asli pinter tenan aku pelajaran dari kelas SD mana saya pagi-pagi kuruyu begitulah yang jarang berkokok dilekas-lekas bangun nanti juga sudah bangun Iwan masih tidur siapa lalu ini si tahun apal tak Doni Budi bercerita Budi sekarang kelas 2 anak menang dia kawan ada hari minggu aku pergi ke kota bersama bapak di kota jalannya sangat ramai sebelum menyeberang kita menerok ke kiri dan ke kanan setelah sepi baru menyeberang tiba di seberang jalan terdengar bunyi brak aku terkejut aku ada 2 mobil besar bertabrakan katanya hancur enak ngono nek telengno ini tapi lawan apa iso harus ngakoni aku pinter pangananku ra dalam biyen pangananku karak grubek lah buat sering menir lah untuk sing panane susu kok Indomaret kok ora mulai pinterku aku diparingi anugerah Gusti Allah ini ora mung jos Gusti Allah apian kali kula kali tiyang mriki nakdirno nek nek Quran sing dhisik dhewe nongol ampun aina kamu kalau ngarepake sapa wong lanang wadon sing anak mau bisa langsung nyapeh misale nek kau pengen sapeh piye kesel Mas nyusoni tapi sapeh apa ya sapeh nek sing cek dadi bojone sapeh ora apa sampeyan aku gawe nek ngono kae gua gawe ae aku kesel nyusoni kok ada yang mau tapi betul antara din saking ridho-ridhonan minum saking lanang wadon wa tasyawurin lan musyawarah nek pengen nyapeh tapi rumusnya tarodin ridho-ridhonan misalnya kebaikan hati wa tasyawurin lan musyawarah rasa-rasa nek musyawarah terus awakku kakak sehat loro kabeh aren nang udah disapai mulai itu ya mangan engko dilanti susu kok iya wis ra apa pawane musyawarah tasyawur wala junaka alaihi mamangka ya ora apa-apa ora kudu taun nek wis misale wis kita percaya wis toklo mangane wis gampang saiki sapai wae ya dadi istilahnya apik iku ya ono bisa utawa fitoman disapai para jenengan ora duwe dosa iku maujud alaikum ing atase wa alaihima ing atase bojo lanang lan bojo wadon meniki betul satu pola ayat sing dawa lan iki muncul 17 bangke uga muncul 50 dari itu oleh Sirul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin
yassir lana kulla amrin fa innaka yusra'un 'alaika yassir ya Allah la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul ma syi'ta sahla Allahumma yassir lana ya Allah mujahala bisahala